apike kaya ngene kok trimo entuk kapur baru sih. Sik aja nembang sik ben salaman sik. Jagongane engko kuwi apa to kuwi ayo ngene. Ayo nggih. Wah, sik iki Mbak Dika to? Nggih. Masyaallah, tak sawang jangan nganti kaya lunam. Wis suwi-suwi tanganmu lho. Ibu, ibu bapak. Iki ora ngene lho Mas Klutik. Ibu Lah tak bapak sawang, lho. terus to, Nduk. Tak sawang sampean jangan kaya Luna Maya. Yo. Perkenalkan, aku Ariel Peter Pan. Nek jenengan iku Ariel Peter Pan. Modele kaya ari-ari bayi to ya. Mbok yo panjenengan ki mirsani kahanan. Apa? Yen sepuh yo nglenggahke kasepuhane. Sing sepuh sapa? jenengan. Lho kelahiran 81 wis sepuh piye to? Enom aku. Jenengan iki kula tingali nuwun sewu lho. Apa? Wis enek ukurane lho. Piye, Mas? Terus? Ngono lho. Oh, Oh. Bayo lah Awakmu oleh bakul tremos dadi masyaallah. Ya lah masalah. Nggih. Dik, Dalam. ini paling tidak buktikan cintamu kepada masyarakat Kabupaten Madiun ya, Dik. Karena ini Bapak Bupati Lenggah, Bapak Wagub Nggih, alhamdulillah. Kamu jangan sampai terkecoh dengan suasana malam hari ini ya, Dik. saya ayu cah kinan. Aku lek roh wong ayu nang bojoku mulih tekek aku wis. Bojomu ndelok streaming lho, ora. Kowe kudu ngerti nalika mbiyen dilenggahke ana KUA, nggih to, Mas? Heeh. Bojo kuwi garwa sigarane nyawa. Kepiye-kepiye kowe kudu tresno, aja mbok gawe gelo ya aja mbok gawe lara. Iki sing diarani sabaya mukti sabaya pati. Kepiye-kepiye kowe kelingono nalika mbok jaluk ning wong tuwa. Lho, kowe saiki kok nyiya-nyiya. Nek pancen kowe ora tresno, tinggalen lunga. Nek perlu titipno ning balai desa. Ndek iki tak dekek ning balai desa malah dipek kami tuwa. Kowe ra sembrono kuwi. Kulen. Ayo. Dika. Kowe kalau Dika kuwi jajal. Wah, ini ngaturke apa sih, Nduk? Coba. Wah, ini mepeh. Aku tontonan Awakmu kok cilik ngene iki? Bojomu mbok kon diet ngene iki ben apik. Bojoku sik wis diet biyen lemu to diet to. Sik mau awake cilik tapi ndase bakal gedhi jadi malah kaya dulu kental korek. malah kaya galon. Coba, Dik. Ini ada Bapak Bupati. Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, kalian Bapak ada Mbah Tarom. ada Mbak Tarom. Seluruh jajaran kepemerintahan kabupaten. Seluruh jajaran kepemerintahan. Seluruh. Iya Kowe toh. kok ayu-ayu angel ngomong tak cipok mborok ta kok. Ora ganas Seluruh Iya. jajarannya Dan Terus. masyarakat Kabupaten Madiun. dan masyarakat Kabupaten Madiun. Omonganmu nek kepengin lanyah mara ning gone kene iki munggah. Dumus. Ya toh, terus dumus rono kresek. Terus Ha engko nek urip ning kono seminggu ben lanyah nek ngomong kaya wong kene. Mangano tempe benguk. tempe bengok kuwi apa? Wah, sing gede-gede kae. Kok ada mel nyapa to? Apa? Langsung jak ning kucu kon ngombe oli samping lek ya selesai. Dadak ning kocok. Padake Lho mesin. mulai Iki karo apa? bulan aku kok. Kowe iki karo wong wedok ki mbok nglenggahke. Piye rasane penyanyi utawa sinden ki nek wis berdampingan karo pelawak iki kok? Ya kenyeh. Kowe iki mesti ngosek lek tuwa. Men ngucapke selamat to, monggo ben menyapa. Nggih. Wong ora Mary iki ngopo to? Jangkrik nek sambel pecel. Kuwi sik untung mambu pecel urung mambu jeroan kuwi. Lah iya, ngono kok iso. Dik, kene Dik, ngaturke panuwun Dik. Terima kasih Bapak, Terima kasih kepada Bapak, Bapak Bupati. Bapak Bupati, kalian Bapak Wakil Bupati, beserta jajarannya yang sudah nimbali. yang kulo. sudah nimbali kulo. Kok dicampur-campur bahasane? Ini berbineka tunggal ika. Bila mana perlu kamu pakai bahasa Inggris enggak apa-apa. Karena mengedukasikan anak-anak sekarang. Coba. Yo. Kok bahasa Inggris ora iso bahasa Inggris, aku iki wong Kowe Jawa. iki, Dah, kowe kalah karo aku kowe. Kowe iso to, Mas? Iso to. Aku jajali ora ono Bahasa jali. Inggris itu yang penting tuh kata-kata dasar dulu. Kata-kata dasar. Piye? Contoh selamat datang. Selamat datang. Ya, selamat datang apa? Ayo. Loh. Kamu jarene roh. Selamat datang. Selamat datang ki welcome. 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 Terima kasih apa? Terima kasih, thank you. Silakan duduk. Sit down please. Oh iya. Loh, iso aku. Nek anu, nek gatel apa? Gatel ndekerok.
Kerok kan ngalung itu. Kowe iki yo tekokmu kok gatel barang iki yo ngopo? Masalahe Om Kluthuk ya tak omongi wis ngene yo, Om. Pitra, bocahku mendonone kuwi. Ngaturke apa, Nduk? Nun sewu nggih, Mas Ayu. Monggo, nggih. Kasanipun cakep. Matur sembah nuwun kalian Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, sak sejajaranipun. Nggih. Kado dari Tulungagung apa, Nduk? Untuk beliau. Oh, kadone nggih donga wong mboten beto rambak kok. Bocah ki ayu-ayu misle to iki. Maksudnya kado ki sesuai dengan basicmu. Penyanyi itu yang harus kamu kadokan tuh Bapak itu apa dan masyarakat Madiun. Nah, ngono kan genah ya, mong nek muni mek kado tok. Salah. Kowe ki jane melu sapa to ki? Kok mbleset terus lho. Nyanyi. Ora di briefing kok Tembang ya. apa coba? Apa duet ya? Boleh? Nggih, kado melalui tembang malah sae. Nggih. Bapak. Iki tak gene laguan weh. Apa? Sego pecel. Oh, peh ter-teran ngono ya. Nggih. Kowe iki kok peh kono nggawa sego pecel kok dadak mau ngitung sego. Tembangnya apa, Dik Cayu? Cinta tak terpisahkan? Oh, seperti cintanya Pak Bupati sama masyarakat. Injih no. Oke, siap-siap. Mulai dari Wabub ke Bupati berarti cintanya tidak terpisahkan. Amin. Oke, siap-siap. Sama Mas Luduk apa Om Jo? Apa aku nyapa to iki jane. Apa teh, Mas? Oh, wis diputusi dhewe. Lek nekat tak celup neneh HP-mu. Iya. Enggak lah, Pak aman. Ranan, kok melu rene ngapa to? Sik to kok sego pecel komanan ora aku ngene lho. Kumanan kok lho. Sapa sing dueti? Kula. Oh iya. Wah, Santai, galak santai. Galak. Aku nek hawa panas galak awak. Tresno iki. Audionya ini enak loh. Ini apa ya? Event organisernya ini dari Patski loh. Ojo ngisi-sini mic-nya toh. Wong audio penak suaramu cemeng kaya ngono kuwi. Tresno iki. Ayo coba. Oh, kayake cocok Om Klitik kok. Ora iki wae, Duk. Kowe. Kula ora iya, iya. iki kok. Iki wis aku urung kok. Ayo coba. Suarane rada gede, nanti rada apik gandem. Tresno iki. Ekspresi. Kok kayake belajar dhisik deh. Penyanyi itu juga vokal juga wirogo atau gerak tubuh. Tresno iki. Kuwi lho dadane dibuka ngono kuwi adikmu lho. Nah. Ya. Dodone buka. Nah. Kurang ngombo. Dodone tak. Sikile mendek. Nah, kabeh mlaku mengarep. Nah. Iya. Iki malah kena epilepsi ya. Tresno iki dudu mong dolanan. Suarane apik. Apik. Cekoke seneng aku. Kaya wong adan. Tergundulmu. Enak sing gene pengajian to. Lene abene. Ya yu ya enak kuwi. Tresno iki dudu mong dolanan. Kabeh mau amarga kahanan. Kok yo nerah-nerah to rumah saku. Oh iya, Mbok iki. Ini bapak itu kalau mirsani biar ikut seneng ini lho. Iki Pokoknya kayak film lho. Gatekno adikmu lho sawangan. Tresno iki dudu wong dolanan kabeh mau aman kekahanan. Terus linggo sing tak jalan ngono lho. Ayo monggo sing tak dengkulmu ngarep Kok lho. ngono to? Dengkulmu ki sing luwes. Lah. Iki kok meringkil ki apa? ya iki gandos. Teh cekel koweri. Sikile kleru sing ning ngarep sing. Nah, terus mic-nya di tangan kiri. Tangan depan kanan lumah. Sak paring-paring, Mas. Ya kok pek oleh. Ayo. Sing tak jaluk Sing
Ya Allah. Kamu dulu kan ikut TPI toh MNC toh. Aku melu tapi mbiyen IMB. Indonesia mencari bakat. Indonesia mencari batang kleru aku. Oh iya. Coba. Sing. Masya Allah. Pelan Kaget lah aku, Des, Mas. tapi vokalnya itu dinikmati. Mosok sing ya kleru lah. Wong karek sing ya lho. Sing. Loh, enak toh. Nadanya chordnya itu pas. Loh, enak loh. Metronomnya itu jelas. Sing tak jalan. Ya coba. Sing. Sing. Ngece aku. Kok ngono toh? Mek sing tak lho. Kok sapa-sapa njur dimusuhi lho. Wah singe kleru lho Pak, muni singe diguyu. Wah awakmu iki tak kon sing iku malah. Sampean muni sing diguyu sinden-sinden Pak Nasoni diguyu masyarakat ka jajale neswa. Pak Bupati mong yo guyu jale neswa ayo. Loh, lek bapak ora apa-apa. Guyu mbok Pilih-pilih. Wah, Sing. tanganmu cekel nduk. Aduh, iki kita salve sing iki aku. Sing. Coba guyu ya. Lah yo ancen piye lho wis bener-bener dadak guyu ah. Sing tak jaluk. Kok dadak ditambahi? Kono anyar. Rasa ditambahi. Wis biasa. Sing tak jaluk. Coba. Kok tak tambahi barang. Ngece aku kowe. Lho ya to lek sinden-sinden diseneni lho ibu-ibu iki mbak-mbak iki guyu ayo jale. Mugi Gusti Kok kono? Amung paring kasembatan. Sayang, Dalam. ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe sae. Saestu, Mas. Aja nggih kuwi to, liyane iki. Kok ora kabeh. Ibarat ning donya ki akeh wong ayu. Ning kanggoku awakmu ki ora ana sing ngalahne ayune. Ngapusi wong ndek iki konangan cecetan ning WhatsApp ngono karo jenenge Supini. Sapa kuwi Supini? Sing tak chat ki ora WhatsApp tapi sing tak chat. Dika, Dalam. ayo ke sini. Kamu sudah main-main dengan anakku ya? Bapake. Bapak Mas. Kamu nggak tahu ini sudah dia akan menjadi pegawai negeri. Tuk. Kamu itu apa? Aja wedi. Nadyan bapake aja wedi langsung. Sing. Sing neh, masa sedina sing ngono. Dika, Dalam Bapak. kamu nggak boleh pacaran sama itu. Terus aku pacaran sama siapa Ya Bapak? apa neh iki. Saya sudah terlanjur cintai gimana Bapak? Nggak boleh. Bapak mengizinkan kamu kalau nanti kamu bisa nikah sama kantor pos. Kantor pos? Dia anak-anak perangko. Ayo ke sini kamu. Kamu kan seharusnya bisa mawas diri kamu itu siapa? Kula dagelan, Pak. Kenapa kamu harus mengejar Dika? Mergo kula sayang kali Dika. Kalau sayang seharusnya jangan lihat ini anak siapa. Kamu harus tahu siapa saya itu siapa. Loh, karo awake dhewe kok lali to sampean. Kamu dicek. Kamu dikejar mulai tahun berapa, Dik? 2 tahun yang lalu Bapak. Kamu cinta enggak? Cinta. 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 Tapi dipaksa. Iya. Kamu memaksa anakku. Iya. Loh, Memaksa. saya tidak Kalau nggak cinta jangan dipaksa. Itu namanya pemaksaan. Saya tidak mau. Kalau kamu di kerana hukum itu kena pemaksaan undang-undang. Sebetulnya- Jangan maksa, jangan mau. Itu jika anaknya sudah saya mau nikahkan. Sebetulnya Kamu mau apa? ini aku tak dadi bapake anak. Wah, iya lagi. Kok malah hijau? Ijolan dapuan iso ta ngono iki? Dadi bapake iso. Iya. Mau nyapol nggih. Iya. Dadi bapake aku. Jadi bapak. Ya. Bapakku piye to kok munyer-munyer ikat mau? Anjir sini tak kuwi Mas tak tos. Mas. Ini. Dika, Ayo kita tak tos. Iya sayang. Enggak sih. Sok. sudah lama saya menanti kamu, Dika. Iya sayang. Kenapa kamu sekarang susah untuk saya hubungin? Nggak direstui sama bapak sayang hubungan kita. Jadi aku harus berjuang sendirian. Kenapa kamu nggak bilang aku? Kan Aku seharusnya takut, bilang. mau bilang kamu takut. Bapakmu bilang seperti apa? Gak usah karo kae elek gitu. Bilang seperti itu. Heeh. Berarti ini penghinaan.
Cinta tidak memandang harta dan tahta. Iya sayang. Kenapa ayahmu bilang seperti itu? Mripate kita resito. Kalau nanti ayahmu ke sini, biar saya yang ngadepin. Aku berlindung di belakangmu Kamu ya tetap di sayang. sampingku karena kamu pujaan hatiku ya Iya sayang. sayang. Jangan sampai kamu tersakiti. Kalau kamu sakit, aku juga ikut sakit. Iya sayang. Oh itu bapak sayang. Ganti nih. Lek Muji, Eh? Lek Muji, jenengmu Mujianto. Celangku mujek ya. Lek Muji, ini ayahmu. Iya. Kenapa bapak tidak merestui cinta saya dengan Dike? Lah ya nyapa? Sekarang zamannya bukan zaman Siti Nurbaya pak. Lagi. Biarpun beda bendera, biarpun tidak punya jabatan, kalau namanya cinta, semua itu harus direstui. Karena cinta itu datang dari Allah. Kenapa bapak tidak merestui? Lah ya. Kenapa nggak merestui? Sing langsung sapa? Dika, kamu selama ini di rumah enggak? Enggak. Kamu diusir? Iya. Berarti kejam bapak. Kok ya? Jangan kejam kepada anak. Bagaimanapun anak tolak bapak ke pelajar. Nyapa kok orang boleh Rizmani? Salahku apa? Oh jangan nyewongan duwe. Oh ganti Pak, ganti Pak. Ada apa-apa nih? Interupsi nih Pak. Aku tak ganti di ke Sabrina ya. Lah aku sapa? Sembarang kamu. Kita wedok mencela-mencele. Kita sing wedok ya aku. Mama, Ayo. Iya papa. kita punya anak semata wayang. Iya papa benar. Jangan sampai mama itu mendidik anak yang salah. Oh tidak papa. Tapi kenapa anakmu tidak pernah pulang? Dia sibuk mencari uang. Dike Sabrina itu paling tidak sekarang di media sosial itu paling tidak ratingnya naik. Kenapa kamu tidak bisa mengarahkan? Sekarang itu anakmu nakal papa. Kamu nggak tahu anakmu itu kalau dibilangin susah, kalau dibilangin marah-marah. Dike, Iya. kan tak suruh kuliah, tak Nggak suruh mau. belajar. Mama disentak-sentak. Aku gak kuliah mah. Gitu. Seorang ibu disetak. Iya. Dike Sabrina. Iya. Dike, Dike, Dike siapa ya? Kira wis dapatmu Dike. Dike Sabrina. Aku Sri ya, Sri. Ini Sri. Lah ya ini yang ngajarin Dika suruh bolos, nggak boleh diajak kuliah. Sri. Iya Sri ini. Sri. Dike mbok warai elek. Aku duduk Sri Mas. Lah sapa? Utami. Berdua ya. Dika itu punya teman 3, Sri, Utami sama yang satu lupa namanya. Ini Utami ini juga yang mempengaruhi Dika ini. Sri sudah tak interogasi, tinggal kamu Utami. Ayo, Sinten? Utami. Utami siapa? Loh, temannya Dika, temannya Sri. Saya bukan Utami, bukan Sri. Loh, lah terus apa? Saya istrinya Pak Hariwut. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun. Terima kasih, terima kasih. Ora wani. Terima kasih Bu, terima kasih. Cacok, Bu, kula niku lek kangen jenengan kaya mbok. Ibu Heri Wuryanto ya ampun kangen. Jenengan ta pundi Pak? Kula kangen. Masa bojone bupati mbok cipoki. Coba ditanjake iki. Aku rene ape mbayari mau. Membayari apa? Pelunasan. Pelunasan. Oh iya iya. Sarane iya. sampean wis sia-sia ya wis tak lunasi wis. Wah, pangapunten Bu kalau saya itu terlalu Tidak bisa. Kamu terlalu keras. Mohon maaf, mohon maaf Bu. Berarti semua sudah selesai ya Bu? Sumpah sudah selesai. Oh Bu Erni kaya cowek ayo ngono. Tembake Mas ya. Ya, siap, siap, siap. Ya selendangnya apa enggak digawe ngono lho. Ayo bente. Ah, ya apa kok salat. Karek, jote kok sambar. Ayo kono bente. Dodino gandul. Sik. Aku dalang apa lho? Kowe kok tak jotos blendos. Kok iso duduk gandal-gandal gede iki lho. Iki wis di Masyaallah. Ya Allah. Tuk tuk. Iki Tuk. Mas. Dodenok gandulan ning ati. Ini lho. Nah, lho, Bapak leres.
Gondol-gondol Iki lho. dhewe sapa? Dene, Gabung. sampai sekolah ning isi pelajaran pedalangan ki metu. Semester akhir kuwi. Pedalangan metu ae Cek. Dodinok gandolan ning ati tekane nyulayani janjimu sehidup semati. Kok mau nang kabeh nyaut jadi. Loh, menikmati Katene suaramu. Lho, sampean yo menikmati Udah ngono kaya ora lho. percaya aku iso nyanyi. Lah menika anu Mas Kritik lho. Wonten pepunden nengge Bapak Yuswanto. Nggih, nggih. Menika ingkang kagungan Radio Madya FM ugi menika mitranipun Bapak Hari Wuryanto. Ngersakaken lagu Blitar amargi panjenenganipun menika wiyosan saking Blitar. Dan anu Pak Wabub lek nyanyi dangdut luwes. Nggih. Ketoke satu hati sampai mati ki. ketoke kulino karaoke. Boten itu supaya Tapi kula tak nyuwun kalih Mbak Uun kalih Mbak Tuti. Ayo Mbak Tuti. Ya, Monggo, monggo. sarang kali Mbak Dike monggo. Oh, kula. Bertiga. Monggo dalam lagunya Blitar kunjuk dumateng Bapak Yuswanto. Kadung Monggo ini, Cak. monggo, monggo. Ya. Gunung Gelut sing ngayomi kita zaman sekarang peta berangkat sing dipipi supiati nyimpan lagu kisah wajo baik aneh janji penata Mas Kritik. Kita
kasih. Nggih. Wah, dan sing dadi pertanyaan ki ibu-ibu kok kari rombongan lho. Pripun? Mulai oleh sepeda ki kok bareng ya mesti ngelongi wong loro ya. Nggih mboten. Sik, ibu-ibu sing rombongan mau foto kalih kula wau sinten, Bu? Ibu-ibu sing ngangger kula ndalang teng Medion nusul sinten mau? Wonten. Tiang pinten wau sing mriki? Gangsal. Mang mriki setunggal mawon, salah setunggal mawon. 5 ya 5 kok siji. Enggak perwakilan. Wakile siji ngono lho, mau didom. Mriki Badhe. Alhamdulillah. Wah, sing ngepen sampean tuwek-tuwek ngono. Bene malah telaten kok iki. Tur mati selamat kok aku. Kok kaya aku padha tuweke. Jilbabe pink. Nggih niki 100 nggih. Niki 100 mangin tang riyen aja kurang. Kurang nambeli lho sampean. Mangitung sik no. Pinten? Sembah nuwun. Didum lho Bu nggih. Ah nggih saestu nggih. Tapi jan hitung rek kula tunggani mriki. Nggih. 1 2 3 4 kirang 100 Mas. Kurang 100. Ya. Nggih. Ah nggih. Cobi leres mboten si cobi. Tunggu lho, iki sepuh iki. Loro 3 4 Kirang 100, kirang 100. Kirang 100, Mas. Kok bangga kurang 100 wis kakeh kok. Lho lah maklare mosok ora komanan lho. Habis. Bu, nampi gangsal 100 genep mangdum 100. Nyuwun tulung sok malam Minggu tanggal 26 nusul nggih teng Semarang mriko nggih. Oh alah. Jenengan, Tibake 100 iki kok nggo tuku transport. Jenengan balekne wong sepur regane mundak. Guyon Mang Tampi niku mangdum nggih. Matur nuwun, Jan. Nggih, nggih. Nggih. Mau sing ngejak foto Mas Rutuk kok sinten? Ora nek sing jam foto mau apa? Tak kapok. Nggih. Satu lagi nggih. Siap. Yo, Malah Cang, remuk. ngajak Tuti, Uun, Bukesi penyindane karo dulurku wedok. Yo. Ya ampun iki pelek nih. Badhe nyangoni to, Mbak? Kukur aku. Wah. Lakang aku. Batak kapal anak barang malah nyeremumuh. Sak bolong barang ya Ya nekat. iya kok nekan yo. Nggih. Pangkur ya. Bukesi pangkur bungku tabani Bu meneng. Sing iso keket Uun nek ngampe gak sinaune kang bejo teng-teng. Tenono. Tenono tenan. Tak mone Pak Prapto. Yo. Oh paling ora hadiah HP. Wes. Yo, panggur Kang panggur Mas ya.
bablas mawon. Muka-muka Indonesia kusun madun menjadi batatun bagi batun baratun robot. Mari tepuk tangan. Amin. Oke, petukan patih bestak iki. Lah sing iso trateni ya bae bangsa ngono kuwi. Iki lha aku nang pucuk gununge petuk. Nggih to, Pak. Oh, sepeda motor elek, nubane renek. Nek mboten lepat niku bupatine tasik Pak Bambang Kusbandono nek mboten lepat. Dadi kula niku saking kawake ning Kabupaten Madiun. Nggih. Learn pay in order to become clever. Yes. Kalau bangsa Indonesia itu murah menjadi badatun harus dengan berseni itu dengan berdua bergurau dengan teman-temannya. Oke, Kalau ingin menjadi orang kampung, oke. Cak kasemu. Timbang nanggap dagelan liyane ra lucu wong loro ke malah padha ora kena di angel dicencangi wong loro ki. Over Mas. Kelihatannya malam ini dieselnya mati ya. Peteng dedet kok kacamata. Dados nuwun sewu Pak Bupati untuk Dinas Pendidikan Pariwisata dan Budaya kita punya Gambyong Susilo Permati. Saya masih iso ngajari sithik. Jadi nanti ben gak awake dhewe melok Gambyong Solo. Nah, nggih. Ben gak melok Parianom Solo, Pangkur Solo. Dari kita garap Madiun. Insya Allah nanti nggak tahu tahun depan kita melawat lagi Taman Mini, kita tampilkan lagi untuk Pak Guma, untuk masyarakat Madiun yang di Jakarta. Allahumma amin. Wes dijudah. Tepuk tangan untuk wakil-wakil rakyat kita. Madiun. Yes. Ugi dipun pundhut kalian Mbah No Kulit. Nggih, pepeling cocok niki, Pak. Peling. Ugi dipun pundhut kalian Bapak Haji Suhendi. Nggih. Wis rasa meri-merinan pokoke njupuk dhewe. Nggih, nggih. Piantun pira to pengrawite? 12. Jadi pengrawite pira 12? Nggih. Wong teko 15 kon mulih 3. Iya, kakean anggaran. Anggarane ra nutut. Ugi kula aturaken dhumateng Ketua Poktan Kelompok Tani Bapak Suhadi. Nggih. Pun Mbah, nyuwun kula waos niki. Marem kembali nggih. Mangga pepeling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Yo.
sasih lenggah sedaya. Alhamdulillah sembah nuwun. Ibu Hari Wuryanto, Ibu Dr. Purnomo, sedaya sasih lenggah. Niki rak tanggal 20. Dina niki rak 20. Nggih. Sesuk wis 21. Kartini nggih. Ya, dindinganmu Mas. Yo, bareng. Yo ngiras Kartinian sisan. Karena ibu-ibu kita ini Kartini masa kini, termasuk sinden-sinden ini juga Kartini masa kini, berjuang untuk budaya, berjuang untuk keluarga. Ibu kita Kartini, Putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Ibu kita Kartini, merdeka bangsa, merdeka kaumnya, untuk merdeka. Wahai ibu kita Kartini, putri yang mulia, sungguh besar cita-citanya bagi Indonesia. kasih ibu Sepanjang hikmah, tata hingga sepanjang masa, panjang memberi, taat kembali, bagai sang surya menyinari dunia. Iso engki ya. Ayo nggih. Bah. nggih. selikur April Nggih. ngiras pantes hormat dumateng ibu-ibu sedaya. Leres nggih. Alhamdulillah bar niki gending candhaipun tindake sapeke Mandal saking gude. maturun Mbah nuwun, tepuk sehat tangan selalu. untuk warga Kabupaten Madiun Madiun. harmonis bersahaja. Saja tetap jaya Madiun kita semuanya.